Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukranillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Para jamaah yang kami dipun muliakan dening Gusti Allah, Gusti Kanjeng Nabi menika nek tilik wong loro secara fi'li panjenenganipun maos utawa ndongakno wong sing loro kanthi donga idhabil ba'sa harabban nasi wasfi antasafi la sifaan illa sifauka sifaan la yughadiru saqaman. Napa wonten donga malih sak lintunipun menika kagem nek kita tuwi, nek kita tilik tiang engkang gerah. Wonten inggih menika bismillahirrahmanirrahim al-hadisul khamis. Utawi hadis kang nomor 5 iku an Abdillah ibni Abbasin radhiyallahu anhuma saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Anna Rasulullah satuhune Gusti Rasul iku kana ana sapa Rasul ana iku yakulu dawuh sapa Rasul. Mamim muslimin ora ana saking wong Islam yaudu kang nilii sapa muslimin nilii musliman ing wong Islam liya kang loro. Fayakulu mongko ngucap sapa muslimin ngucape as'alullahal azim rabbal arsil azim ayasfika titik niku dongane illa sufia illa ayyakuna qad hadara ajal. Wonten malih tapi donga menika kalah kiat gampanganipun kalih donga ingkang pertama. Sebab donga ingkang pertama menika langsung dipun praktekaken dening Gusti Kanjeng Nabi. Nek dalam bahasa normatifipun donga ingkang pertama menika sifatipun fi'li, donga ingkang nomor kalih menika qauli. Ketika wonten fi'li kalih qauli berhadapan, mongko di dalam aturan norma kudu didhisikno amalinipun, kudu didhisikno fi'linipun daripada qaulinipun. Lah hadis ingkang kala wingi menika adalah hadis fi'linipun, hadis amalinipun Gusti Kanjeng Nabi nek menika qaulinipun. Tunggal menika nomor kalih donga Allahumma antas syafi la sifaan illa sifauka menika luweh gampangane luweh viral ngaten nggih. Secara kehadisan amargi hadis ingkang Allahumma antas syafi menika dipun riwayataken dening Imam Al-Bukhari. Oke. Imam Muslim. Dalam istilah perhadisan hadis menika muttafaqun alaihi. Sedangkan hadis ingkang menika as'alullahal azim rabbal arsil azim ayyasfiyaka menika namung dipun riwayataken dening Imam Abu Dawud. Cara wonten martabat hadis, hadis muttafaqun alaihi menika posisinipun teratas. Hadis ingkang rawahu Abu Dawud misalipun rawahu At-Tirmidzi saksanesipun Imam Muslim, saksanesipun Imam Bukhari menika peringkatipun wonten peringkat nomor 7. Mila ketika terjadi ta'arud, ketika terjadi
tabrakan, ketika terjadi ikhtilaf, mongko hadis ingkang pun riwayataken muttafaqun alaihi menika muqaddamun dipun dinginaken, dipun rumiyenaken, dipun menangaken daripada hadis ingkang sanesipun. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah, wonten hadis menika dipun ngendikaken nek ana wong muslim tilik wong Islam ketika tilik maca donga as'alullahal azim rabbal arsil azim ayas biyaka jenengan tilik misalnya kanca jenengan terus jenengan dongaaken kados donga ingkang dipun ajaraken dening Gusti Kanjeng Nabi menika. Janjinipun Gusti Kanjeng Nabi lan Gusti Allah illa sufiya kejaba dikei waras sapa musliman. Dijamin Gusti Allah nek niku dengan waos kanti ikhlas. Kanti tulusing ati Gusti Allah bakal paring waras dumateng tiyang menika. Illa ayyakuna kejaba yen to ana sapa musliman iku qad hadara wis temen-temen teko. Apa ajaluhu ajale musliman kejaba tiang menika sampun kepasten kudu mati ya mak mboten waras. Selagi gampangane misalipun wekdal tiang ingkang jenengan tuweni menika sakitipun umur 20 tahun misalipun. Kalih Gusti Allah dipun paringi umur 70 tahun. Monah nek jenengan dongakno niki penyakit kendatipun mboten wonten obatipun. Kendatipun buatan wonten obatipun cara medis bakal pun paringi saras dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Menika nomor setunggal. Nomor kalih wonten hadis menika dipun sebataken bilih tradisi tilik wong loro menika merupakan tradisi sunnah. Mula akhiripun keraton menika tradisi sunnah, kata-kataipun ulama, jamahirul ulama ngendikaaken bilih hukume tilik wong loro menika sunnatun muakkadatun. Pancen wonten ulama ingkang ngendikaaken bilih tilik wong loro menika wajib. Ngapunten di dalam khazanah ilmu fikih di dalam perfekian menika kalimat wajib mungguing para ulama niku wonten makna kalih. Nek sak lintunipun Imam Abu Hanifah wajib niku nek dilakoni untuk ganjaran nek ditinggal no dosa. Tapi nek wajib menggaipun Imam Abu Hanifah wa ashabu sing jengene wajib menika padha karo sunnatun muakkadatun. Jadi misalnya pun Imam Abu Hanifah ngendika akan witir iku wajib. Mula pengertiannya adalah witir iku hukume sunat mu'akad. Misalnya pun ditinggal namanya kok hukume makruh. Nah, ulama mau ngendika akan wonten kalih warni. Mereka yang minimal. Ada tiga arah tunggal wajib. Nomor kalih sunat mu'akad, nomor kalih sunat biasa. Walhasil ulama-ulama ingkang ngendikaaken kados mekaten menika sedayanipun ngangge dasar, ngangge dalil. Koyok sing ngendikakno wajib menika dasaripun hadis ingkang sampun kelewat. Hadis wonten hadis pertama menika dalilipun ulama sing ngandakno bilih tilik wong loro menika hukume wajib. Sing tilik wong loro hukume sunat menika dalile hadis ingkang nomor kalih hadis ingkang nomor gangsal kala wau. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadis sadisu utawi hadis kang nomor 6 iku an Aisyah radhiyallahu anha saking sahabat Aisyah radhiyallahu anha.
anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sak temene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Gusti Kanjeng Nabi iku idastaka nalikane ngrasa gerah ngrasa lara yakra'u mongko maca sapa Gusti Kanjeng Nabi ala nafsihi aili nafsihi ala nafsihi kanggo awake nabi bil muawwidat jane tapi niki istilahipun Gusti Kanjeng Nabi muawwidat menika kul huwallahu ahad kul a'udzu birabbil falak kul a'udzu birabbinas niko terapi pribadi mula saking hadis meniko wonten ulama sing ngandakno hukume berobat iku gak wajib jaiz jawas mula berobat karep ora berobat karepmu niko dalilipun lha Gusti Kanjeng Nabi berobat dhewe ora padahal napa mboten ngaten janipun mboten ngaten. Di samping kita juga berobat secara mandiri. Misalnya pun saiki ana isolasi sing mandiri, ana isolasi non mandiri. Nah, pengobatan ingkang dipun sebat wonten hadis menika adalah pengobatan mandiri di samping kowe berobat ngombe obat kaya sing disaranno nek dokter. Kaya sing ditindakno dokter, awakmu juga berobat dhewe kanthi pengobatan ruqyah. Menika termasuk jenis ruqyah. Lah carane piye? Maca muawwidat. Terus piye carane? Praktike piye? Wayan fusu lan nyebul damu sapa Gusti Kanjeng Nabi. Falam mastadda nalikane banget apa wajhuhu gerai Gusti Kanjeng Nabi kuntu mongko ana sapa ingsun iku akra'u macaake sapa ingsun alaihi ing atase Gusti Kanjeng Nabi wa amsahu lan ngusapake sapa ingsun alaihi ing atase Gusti Kanjeng Nabi biadihi kelawan tangane Gusti Kanjeng Nabi rojaan krono arep-arep barokataha ing barokayat carane piye jenengan nek maos kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad kan sebulake sambung kul a'udzu birabbil falak ila akhirih kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas dipun mulai ing wonten anggota badan ingkang kraos sakit menika wonten penjelasan malih saking Gusti Kanjeng Nabi lewat hadis sanes malih cuman mboten kula sebutaken terus pun sebul ngoten niku terus dipun usapaken pertama ingkang sakit misalipun sakitnya mriki dipun usapaken niku terus rata tenggone badan sing kejangkau dipun usapaken wonten badan sing kejangkau menika terapi mandirinipun Gusti Kanjeng Nabi rukyanipun pribadinipun Gusti Kanjeng Nabi ngagem napa al muawwidat wonten surat muawwidata ini menika kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbinnas krana padha-padha kule akhire pun Gusti Kanjeng Nabi damel istilah kul huwallahu ahad kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbinnas menika dengan sebutan jamak muawwidat mula nek disebut muawwidat karepe Gusti Kanjeng Nabi kul huwallahu ahad kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbinnas menika saged kagem terapi pribadi arikala kita gerah kira-kira nek dienggo wong liya piye saged lan di dalile nggih hadis niku wau kraten apa ketika Gusti Kanjeng Nabi menika sakitipun parah
Aisyah mau engkang mau saken ngagem astone Gusti Kanjeng Nabi. Dipun cepengi astone pun Gusti Kanjeng Nabi, terus ketika rampung kul huwallahu ahad sebulaken wonten astone pun Gusti Kanjeng Nabi. Rampung kul audzubirabbil falaq sebulaken wonten astone Gusti Kanjeng Nabi, wonten rampung kul audzubirabbina sebulaken terus dipun usapaken ala kadaripun. Khususipun panggenan ingkang kraos gerah, ingkang kraos sakit. Mangke wonten malih donga sing misale kita ucapaken meniku nek ndak ketularan. Pun nek jenengan termasuk wong sing melu madhab ketularan, mangke wonten donganipun. Mboten usah khawatir, Gusti Kanjeng Nabi lengkap saestu. Ndak ketularan cah. Jenengan nek melu madhab penyakit niku nular, mangke wonten dongane. Sengkang sering kula ucapaken alhamdulillahilladzi afani mimmabtalaka bihi wa faddalani ala katsirin mimman khalaqa taftila. Mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.